di antara siri rahasia ayat hasbunallahu wa ni'mal wakil selajengnya niki adalah li irsalil hawatifi kanggo ngeculno swara tanpa rupa. Maca hasbunallahu wa ni'mal wakil iki iso ngeculno swara tanpa rupa. Ya apa maksudnya? Jadi sampai iso manggil wong jarak jauh. Misalnya bodoh sampeyan misalnya enggak pakai ini Mas boleh coba nek gak mandi gak yakin bojoku minggat rek sawangan ya coba ya ilmu yang bapak dicoba ya coba tapi sampeyan coba ibu gak ngebotik bah minggat ya wis gak usah dikenal kalau minggat jeneng maghrib wae nemoni tiyang Kang Limas Malik bojone minggat pakai niki ternyata tidak pas ya pas kitabnya pas niku tutuke jadi di antara istilah rahasia hasbunallahu wa ni'mal wakil li irsalil hawatifi ngeculno swara tanpa rupa irsal iku surat hawatif iku swara tanpa rupa telepon iku hawatif nah ya apa caranya iki. Jadi wiridan hasbunallahu wa ni'mal wakil niku enten dasare. Tapi gawe macam-macam coba. Wa fi ba'di khawasihatil ayati iku setengah saking pira-pira khasiate ayat kang mulya gene hasbunallahu wa ni'mal wakil. Di antara khasiate ayat hasbunallahu wa ni'mal wakil iklan beruwono sira wa faqo mugi-mugi paring taufik ka ing sira sapa Allah ila taatihi marang taat marang Allah. Inna adada hurufi satamane wilangane hurufi hasbunallahu wa ni'mal wakil iku tis'atu asyara hurufan. Hurufi hasbunallahu wa ni'mal wakil nek diitung itu ada 19. Ha, sin, ba, nun, alif, lam, ha, waw, nun, ain, mim, ya, lam, 19. Zaman itu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Walaupun kalau itu ini ayat hasbunallahu wa ni'mal wakil ini hurufnya ada 19. Tis'ata asyara hurufan. Ka'adati hurufil basmalah koyo wilangane hurufnya bismillah. Bismillahirrahmanirrahim itu 19. Bismillahirrahmanirrahim 19. Wa adatu jabaniyatu jahannam lan koyo wilangane malaikat jabaniyah jahannam sing jaga neraka jahanam. Jabaniyah iku lho nggih sing bagian nyiksa neraka jabaniyah sing jaga tapi malaikat tapi nang jero neraka ada malaikat jabaniyah iku ana 19 malaikat. Qala Allah Ta'ala berfirman alaiha tis'ata asyara wa ma ja'alna ashaban nari illa malaikatan wa ma ja'alna iddata illa fitnatan lil ladzina kafaru liyastayqina alladzina utul kitab wa jadadal ladzina amanu imana. Jadi setiap wong ndongone neraka jahanam iku mesti ana malaikate. Apa niku malaikate? Nggih disiksa nyiksa titik. Faman dawa mongko utawi sapane wong dawa nglanggangaken sapa wong ala tilkal ayati ngrese mengkono ayat. Niku ayat sing kula waca niku au kana mongko ana sapa man minal firqa an-najati saking golongan sing selamat. Nek kula jenengan maca sing ayat niku au nggih niku kula paringi nawani jenenge ayat niku surat apa niku. Maca niku au diwaca mbok pisan mbok ping 3 niku kula jenengan dadi wong sing selamat jangan doane akhirat titik. Wa man lan utawi sapane wong iku qara maca sapa man ha ing hasbunallah wa ni'mal wakil. Nah iki carane ngeculno swara tambah rupa. Wa man lan utawi sapane wong qara maca sapa man zikir sapa man ha ing ayat hasbunallah wa ni'mal wakil diwaca tis'ata asyara alfan 19.000. Iku bang piro niku. Nek kula jenengan 1000 kali ngeping wae. Nek iku maca ping pinten niku. Misale waca 500 wae, ape mawon. Nek 1000 nek iki ana wong 19 berarti wis jatuh. Nah, kali kula ndongae carane ndonga wae sret.
nek ijen nek jamaah enak maca ping 1000 ping 11 tapi nek ijen ya rada pegel iki jam 12 biasanya dulu nek 1000 niku cuma 5 menit 10 menit 1000 niku anggap aja 10 menit 1000 berarti nek 11.000 pinten nek 10 menit iku 1000 nek 10.000 pinten itu ada tuh nih 10 swidak dibagi jangan bagi nggih paling lambat itu 2 jam 19.000 niku dulu jam 12 mulai jam 2 mari dicoba kayaknya lo wong minggat tadi baik sampean kok ono tamu sapa iki Mas Nana bojoku minggat Mas Nana siap ngono iki carane ya kalau kayak militan ngeten iki nggih tergantung Gusti Allah kali sampean amalno ae pokoke ilmune carane diwaca ping 19.000 min babi khud khurfan kul apa alfan 19.000 wa qala lan ngucap sapa man ba'da zalika sakwise maca 19.000 sampeyan ngucap ngeten setelah maca hasbunallah wa ni'mal wakil ping 19.000 kemudian membaca ini koyok mantra nih macanya ya khuddama hadhil ayati syarifati tawajjahu ila fulan bin fulan sapa jenenge artinya ya khuddama he khuddam malaikat sing jaga ayat syarifah ini hasbunallah tawajjahu madhep sira kabeh ila fulan bin fulan sebutkan jenenge sinten jenenge sinten pacar sampean karo iki ngeten iki dicoba tajriba. Nah, ini bukan digawe mahabbah tapi digawe nyeluk napa sing ilah gak mahabbah kene mahabbah niki. Karena terlalu gede kotame. Ngoten. Intine iki digawe nyeluk niki. Ya. Ila fulan bin fulana sebutkan namanya jenenge sapa anake sapa ngoten fulana niki ibuke. Wa dukhulu lan bosra lahu marang wong sing sebutno fi sifatin ing dalam sifat mahmulatin muhaulatin kang napa niku medeni wa arafu lan nurono sirahu ing fulan an saking ingsun wa an ismilan saking jeneng ingsun wa an kunyatilan jenenge ingsun wa hajatilan hajat ingsun. Nah, jadi khodam malaikat ayat hasbunallah maka diceluk kemudian disuruh berangkat nanggone wong sing dituju terus kongkon werwono nah nek bungkuk mlebu alam impine ngoten niku adik nek sampean tilem ngoten nggih tak celuk ambek iki mlebu nangone alam biar alam kuwi nah wis tak kae dulinan nah ya tak celuk tak seneni sampean ngoten misalnya bojo sampean minggat sebutkan nama sampean bojoku nah langsung ngoten mungkin terus ngeten nggih sampe rungokno nggih pokoke intine ya diceluk khodame kemudian dikengken mendatangi orang yang dituju ngoten. Wa an hajati wa ma ana talibun bi haqqi ma taqtadunahu min uzmatiha alaikum wa bi sat wa bi satwatiha ladaikum ajibu hayya aluha al azal asaa barakallahu fikum wa alaikum in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina uhduru maqami wasma'u kalami bihaqqi hadhil asyarifah wa malaha alaikum minal quwwati wal udhmati wal sultanati innahu min sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'lu alayya
wa'tuni muslimin musyrikin ta'iin lillahi rabbil alamin. Titik sampai niki. Fa idza kana muqtalani ana sapa man inda sobahi ana mungguwe waktu isu fa innal gharima monggo sak temene wong kang utang iku ya teka sapa wong utang laka marang sira khodian hale tunduk zalilan tur asor sahiran tur dadi cilik walau kana senajan ana sapa wong utang iku malikan raja minal mulukil arti saking raja-rajae nduk bumi kena iki utang ternyata iki utang maksudnya sampai di utang atusan juta gak nyaur pakai ini meskipun itu seorang raja teko isuke lho iki dicoba langsung data sing ditagih sampai ya repot iki bisa kayak nanti ternyata ini sanadnya ini adalah gharima uang saya ditagih utang nek utangnya 1 miliar nggak ngerti nek utangnya 500.000 ikhlas no pokoknya di bawah 1 juta ikhlas no gak usah tapi nek utangnya ratusan juta 600 juta nek uangnya ada duit pakai ini isu itu langsung nyekuduki ini nek uang gharima lah nek duduk uang utang sing niku bojo minggat sebutkan aja bahasa Jawa bahasa Jawa niati sampai nopo ya coba jangan seakan gak boleh wong ngeliyan langsung wong khotam langsung nyewe langsung tak sadar ya niki gak akan berhasil nek gak yakin nek sampe mama mosok sih gak mungkin ngoten nah niki ngoten di antara pun Al-Fatihah.